Kanthi luhuraken asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Welas Asih lan tresna mring kita sedaya. Kanthi ucapan basmalah bismillahirrahmanirrahim. Mugia adicara kalaksanan kanthi lancar boten wonten rubeda. Amin ya rabbal alamin. Manten kakung kasumanggaaken lumampah kadherekaken keluarga agung saking marga mulya. Surebdata Pitana suwerdining sirna retidhem ing swasana. Data ya iku hangesti wondene pitana luhur. Sirna tekan memala tusidhem isining bawana kangge hamurwani. Gemelaring budaya kang isi guna gunem lan gunawan. Aniki punika kang kacarita jengkaring putri Ninuhung Mustikaning Karya Dimas Ayu Leni Dwi Puspita Seru Jumangkah lumaksana risang apindo nariswara Ananda Ahmad Azan akan bersedia ikuti kata-kata saya nikahkan dan kawinkan saudara Ahmad Azam Ubaidillah bin Ihsan dengan saudari Anjila Rizka binti Faiz dengan seperangkat alat sholat dan mas kawin sebesar 50 gram bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ananda Azam bin Ihsan dengan Anjila binti Faiz dengan seperangkat alat sholat dan mas kawin sebesar 50 gram dibayar tunai. Para saksi sah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kula hormati, para keluarga temanten ingkang bahagia, semoga kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun maringi kita sedaya nikmat lan rahmat sehingga kula lan panjenengan saged kempal wonten dinten niki kanthi sehat walafiat. Shalawat kalian salam sumangga kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya kempal wonten papan menika kagge sareng-sareng mirsani adicara temu mantenipun Nimas Unjila Rizkika putri saking Bapak Faiz kalihan Ahmad Azam Ubaidillah putra saking Bapak Ihsan. Saderengipun kula dados pranata wonten dinten niki badhe ngaturaken rantamaning adicara sakmenika nun inggih ingkang setunggal pembuka, kalih panggih temanten, 3 gantalan, sekawan budak 3 gangsal ngumbah suku, 6 sinduran, 7 dulangan lan ngunjuk desa, 8 kacar bocor, 9 bobot timbang, 10 sungkeman, 11 penutup. Para rawuh ingkang kula hormati, adicara kaping pisan inggih menika pembuka. Sumangga adicara menika dipunbuka sesarengan maos Al-Fatihah. Mugi-mugi adicara menika saged lancar. Amin. Kembah tubuh kepingin nunggalaken dekat lan sedyanipun sareng-sareng anggayu gesang bebrayan agung. Salajengipun garwa kakung nun inggih Bagus Muhammad Jumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para panesepuh, sesepuh saha adi sepuh ingkang winungkul saking pakurmatan. Para priyayi pengabatan jabat ing wewengkon Karanglangu ingkang saking Katimur. Ingkang pantes saking pakurmatan budaya Camat Kakung Desa Susi Sura Bapak Faiz
sekalian kedua ibu kirang saking berangkat kesimpulan orang saperlu munduraken ingkang kuasin kanthi langsing sedaya sawan wonten ngarsanipun kakang pisan saha tresnanipun injih Bapak Faiz lan Ibu Kirang lan ugi murid lan sanging penindak untuk bilih adicara upacara pasrah pananing putra lamanten kakung sampun paripurna keperangan kula sapanampunipun nyuwun pamit lan nyuwun tanding tunggu pangestu mugi anggen kula lan diberi ageng Bapak Faiz sekalian kedua Ibu Kirang wangsul dumateng rambungipun piyambak tansah rahayu ingkang sami pinanggih wondene beraya ageng Bapak Faiz lan Ibu Kirang wakana ugi ing busana wekdal kateguman kadang pengandil wara kanthi atur matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo tansah langgeng barokah. Kekalipun ing tembi gadhana sifat asah, asih lan asuh. Mugi dawuhipun putra manten kekalih ing tembi. Tulya cinepeng paja ing kanan kiring dening panjenenganipun Bapak Sanusi Kadek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangun laksanipun para sesepuh ini sepuh ingkang daya kinatukan keluarga besar menunggu ganti sekalian bapak saha ibu ingkang tansah berbahagia ingkang kula hormati rombongan keluarga besar Bapak Ihsan saking dusun Kedung Jati khususipun dumateng temanten sekalian yang berbahagia Mas Azam manten kakung kalian Mbak Zila manten putri ingkang berbahagia lan ugi sedaya para tamu kakung Sumawono putri ingkang dirahmati Allah. Puji syukur lan sholawat langkungan rumiyin sakderenge kula badhe matur sumangga sareng-sareng kita sedaya ngaturaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat saha nikmat arupi kesehatan dhateng kula panjenengan sami sehingga kita sedaya kula lan panjenengan sami saged mangkepal wonten tiyang menika tanpa alangan satunggal punapa. Sholawat salam mugi tansah kajiwa lan kasalira marang junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wonten gesang ing dunya lan dumugi wonten yaumul kiamah sak mangke amin ya rabbal alamin. Para bapak-bapak lan ibu ingkang Allah hormati kaparengan matur wonten ngarsanipun Bapak Ihsan sekalian Ibu Azet Allah Pegri Sulaksana jondakaning atur saking Bapak Faiz Remanggu ganti ingkang tinanggeneh badhe nampa pastahanipun panjenengan. Semanten ugi anggen kula nampi mbok bilih tansah kathah wentah-wentune anggen kula matur saha kirangan suksesita tata krama. Kawula nyuwun agunganing pangkat sami. Nyuwun matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minangka duaraning tondo minangka sulesariranipun Bapa Sirajuddin dalasan Ibu Supriyati. Dal punika Bapa Sirajuddin dalasan Ibu Supriyati anampi nugrahanipun Gusti Kang Maha Suci pratandana janur kuning malengkung sanginggile tawang tawingi wiwara janur mengku pralampita sejatine nur cahya saking Gusti Kang Maha Kuwasa awit Bapa Sirajuddin dalasan Ibu Supriyati kagungan putra putri ingkang asman Padilatus Soleha badhe kalian Joko Tumaruno ingkang asma Mas Bagus Andika putranipun Bapak Imam Nawawi dalasan Ibu Busani ingkang pidalem saking Kranggi Desa Garahan Kecamatan Silo Samusami Kabupaten Jember dalasan Jawa Timur. Wekdal punika putra pengantin Salajengipun adicara kaping kalih paling temanten. Sameneika temanten putri mijil saking papan anggene busanani awak kali kepanggih temanten kakung. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika bentalas.
gentalan duweni maksud pralambang saking tekan manunggal. Sanajan kekalihan temanten nggadhahi latar belakang lan watak ingkang batin, nanging kadah saged nyesuaiake dadi satunggal tekad kagem bangun bale wisma ingkang rukun. Uncalan gentalan ugi dados pralambang tolak balik. Manca adicara kaping sekawan inggih menika ngidak tigan. Maksud dados janji bilih manah keten tanci menika miwiti manunggaling gesang serta ngajeng-ngajeng supados enggal pinaring momongan. Mumbah suku. Maksud menika wujud bekti tulus lan setya saking garwa dumateng garwanipun. Mumbah samparan ugi dados pralambang ngresiki sedaya kalepatan lan rereget ingkang saged ngalang-alangi gesang supados gesang rumah tangga saged resik saking bebendu. Adicara kaping 6 inggih menika sinduran. Bapak Imam Nawawi. Sinduran maksud menika wujud nonton saking tiyang sepuh nandhakaken bilih temanten kakalih badhe dipun mlebet ing gesang enggal kanthi katresnan lan berkah saking tiyang sepuh tansah dipun ayomi. Sirajuddin dalasan Ibu Supriyati. Dal punika Bapak Sirajuddin dalasan Ibu Supriyati anampi nugrahanipun Gusti Kang Maha Suci pratandana janur kuning malengkung sakinggile tawang tawinging wiwara. Janur mengku pralampita sejatining nur cahya saking Gusti Kang Maha Kuwasa. Awit Bapak Sirajuddin dalasan Ibu Supriyati kagungan putra putri ingkang asma Padilan Cara kaping 7 ngajar bojo ingkang badhe mana menawi temanten kakung badhe kewajiban putranipun Bapak Imam Nawawi dalasan Ibu pacar kujur. Maksudipun menika dados janji lan tanggung jawab saking temanten kakung menika kepala rumah tangga ingkang badhe makarya kagem nyukupi sedaya kabetahipun keluarga manten. Putri menampi kanthi tulus menika janji badhe ngaturaken lan ngirit sedaya asil kanthi wicaksana. Salajengipun inggih menika adicara sungkeman temanten kakung kalian temanten putri dumateng bapak kalian ibu. Sudah kalapatan lan berkawitan bimbingan saking tiyang sepuh nalika miwiti gangsal enggal donga pangestu saking tiyang sepuh dados bekal ingkang paling Kanthi ngluhuraken asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Welas Asih lan tresna mring kita sedaya. Kanthi ucapan basmalah bismillahirrahmanirrahim. Mugi adicara kalaksanan kanthi lancar boten wonten rubito. Amin ya rabbal alamin. Manten kakung kasumanggaaken lumampah kadherekaken keluarga agung saking marga mulya. Surabdata Pitana menawi kula suwerdining sirna retidhem ing swasana dumateng panjenengan sedaya. Dodaya iku hangesti wondene pitana luhur. Mbak Unjila kalihan Mas Ayu. Sirna tekan pamala tusidhem isining bawana kangge hamurwani. Amin. Dumelaring budaya kang isi guna gunem lan gunawan. Aniki punika kang kacarita jengkaring putri tinuhung mustikaning karya Dimas Ayu Leni Dwi Puspita. Seru jumangkah lumaksana risang apindo nariswara. Sanggem agem busana hangenta busananing sang nata Winatara. Winayangkara tumuju sasana tumawahing upacara. Pinon saking mandrawa ketinggal mencorong tedane sumenar prabani sinembuh murmu biar agemane.
Salajengipun para manggala lan putri rawas ngadani adicara liru kembar wayang kemuteges Pusya putra kekalih kataman raos asmara temah tuwuh kepingin nunggalaken dekat lan sedyanipun sareng-sareng anggayu gesang bebrayan agung. Salajengipun garwa kakung nun inggih Bagus Muhammad Jumadi